Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng masyayikh, para kiai, para punyai, para ulama, dalam boten sempat tepangan kula wau, utaminipun pengasuh punyai Hibatul Wafirah, sekeluarga dalam sedaya Bani Ki Sa'dullah, muga-muga sedaya dipun paringi sehat, panjang yuswa, barokah donya akhirat. Amin Allahumma amin. Nomor kalih ngaturi pirsa keranten ngarep kula tasik kathah kursi kosong ingkang murad marid jumeneng saged ngisi mriki. Mboten eco nyeramai kursi kosong. Tokoh masyarakat, Bupati, Bapak Ngrengseng Pamuji, mugi-mugi dalam memimpin Kabupaten Magelang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala, dipun pangestoni para masyayikh, para kiai ing sahingga membawa kemakmuran, keberkahan kangge Kabupaten Magelang. Amin Allahumma amin. Para tokoh masyarakat, pengurus PCNU, MWC, Ranting, Muslimat, Ansor Fatayat, mugi-mugi istiqomah nderekaken Mbah Hasyim Asy'ari. Kalaupun sedikit ada riak-riak di PBNU, mugi-mugi kita yang di bawah dipun paringi saged bening pikiranipun, lurus manahipun, sehingga kalaupun harus memilih dalam kondisi ada riak-riak di PBNU, pilihan kita muga-muga pilihan yang diridhoi Mbah Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma amin. Para jamaah sedaya kakung mewah putri, muga-muga ngilmune manfaat, muga-muga yatrane kathah, rezekine barokah, keluargane pun ayem tentrem sakinah, putra wayahipun sholih sholihah. Amin Allahumma amin. Kula langsung mawon ngaos yang menurut saya niku sangat bermanfaat, yang kadang kita supe. Nomor setunggal, tasik wonten konco-konco awam ingkang menawi sujud punika sikile pucuke sikil niki mboten mancat. Kan sujud kedang ngeten napa? Mancat to nih, kiwa teng ini kedah mancat. Nah, kula ngimutaken lewat pengaosan punika, ampun ngantos mboten mancat. Lek mboten mancat salate mboten sah. Kecuali pancen loro cantengen nggih. Mboten saged mancat terus pundi malih. Nomor kalih sujud terakhir persiapan akan tahiyat akhir. Nah, krana tahiyat akhir niku ngeten, sikil kiwa dislobokaken. Menika tasik posisi sujud. Niku sikil kiwa wis kesusu dislobokaken. Ning mboten oleh. Kudune sujud nggih sujud. Sikil kiwa tengen loro mancat. Niki keranten sujud akan persiapan tahiyat akhir, sik kondisi sujud niku sikile kiwa wis di slobokaken. Nyun sewu, ampun ditiru, niki contoh sing salah. Niki sujud terakhir. Tasik sujud niku sikile wis di slobokaken, boten sah sujudipun. Ngoten nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
kangge mbak-mbak yang mungkin alumni pondok pundi atau nderek kiai pundi terus piyambake merasa wajib cadaran. Nyumanggaaken nek pancen kuwi pahami. Kula mboten meksa. Tapi menawi badhe salat cadar nggih kedah dipun buka supados mengke pas sujud sing nempel tempat sujud menika bathuke sanes cadare. Lah lek salat tetep ndamel cadar, mengke pas sujud bathuk niku terhalang cadar mboten sah. Nomor 3, nomor sekawan, sebagian konco dan rata-rata yang dilantik jabatan apa, menteri nopo-nopo. Niku rata-rata kopiah anyar, lah masangnya kopiah niku ngeten. Mboten dangak ngeten. Haman tingalipun fotone menteri-menteri dilantik. Rata-rata ngeten. Masang kopiah ngeten iki menawi sujud mengke sing nempel tempat sujud sanes bathuke tapi kopiahe. Dados sakmenten iki badhe salat kedah diketenaken. Nuwun sewu kados panjenengan yang remen kopiah ngeten iki mengke saben ajeng salat kedah dipun buka. Dalam perlu ngelingaken napa gunane kula ngaji dhuwur-dhuwur lah tibake salate keliru. Sepindah malih bapak-bapak yang biasa seneng kopiane rade sakmenten tolong menawi badhe salat dipun apa iki? Dipun dangakaken. Kula terusaken nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ibu-ibu mbak-mbak yang tumbas rukuh potolan. Rukuh potolan itu punya kekurangan dan kelemahan. Satu, banyak yang enggak dilengkapi wadah janggut. Dados masang rukuh potolan itu mirip tiang jilbaban. Ngeten. Niki ne seketawis. Padahal niki kedah dipun tutupi. Benten kalih rukuh sing terusan panjang, begitu dipakai plek enten wadah janggut mriki. Mila sing damel rukuh potolan tolong telaten ditarik ke depan ngantos mriki. Napa niki? Bagian janggut menika. Paham nggih? Terus rukuh potolan sering enggak dilengkapi cantolan driji. Krana drijine mboten nyantol, takbir ngangkat tangan lengene melorot wong gak nyantol. Niki ne malih ketara sakmenten batalaken salat. Solusinya ndamel deker atau kalau enggak ndamel deker takbir ngangkate tangan sekedhik mawon. Wong wedok niki. Sakmenten mawon. Aja ngene. Lek ngene mungkin melorot sak mriki kebuka. Saged dimangertos nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus beberapa rukuh potolan kirang landung. Klembreane niku kirang. Kranten kirang landung, kirang lembreh. Sujud kan ketarik mriki. Delamaane wonten sing ketawis, padahal niku aurat. Solusine dos pundi? Ndamel kaos kaki. Jadi bagi yang rukuh potolan pakai kaos kaki, lalu tangan mriki dipasang deker, terus mriki lek badhe salat dipun tarik ke depan. Nyuwun dipun gatosaken timbang mengke salate mboten sah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Atau nggih dilempit mawon pun gantos tumbas rukuh sing napa sing terusan mawon. Tapi kadang eman-eman wong niku mas kawin ya. Ada kenangan. Kula terusaken. Bapak-bapak senengane niku najan masjid pun dikiblat
Bangun ini pun dikompas kiblate. Bangun ini pun ngundang ahli hisab. Pun dihitung kiblate. Ngono sik senengane iki menceng mawon. Kau wadah bapak-bapak senengane salat ning omah menceng. Krono gadah pendono kebiasaan salat mencenganan. Salat ing masjid pun harusnya ikut garis yang ditetapkan takmir. Wong kuwi wis kiblat. Ngono ya sik menceng malih. Magelang niki mencenge sekitar 21 derajat. Masjid wis dimenceng nih kanan 21 derajat. Lah sajadahmu sik menceng maneh 21 derajat. Kui asline malih 42 derajat. Lah kui Pakistan. Madhep Pakistan mboten madhep Mekah ngoten lho. Lek salat teng griya piyambak-piyambak nyumanggaaken menceng sak pira monggo dikira-kira dhewe. Wong omah-omahmu dhewe sing ngerti kiblate ya sampean dhewe. Tapi lek salat teng masjid yang memang sudah dikiblat atau mungkin dulu masjid niku ngiblate keliru, sakniki enten Google, enten sembarang. Takmir sampun cerdas, dicek malih, setelah dicek sajadah napa niku? Sajadah karpen niku lho. Atau digaris di mencengaken. Siapapun imam atau makmum salat di situ sampun pun ikuti garis yang ditetapkan takmir. Ojo menceng-menceng sak karepe dhewe. Sing repot nih para rawuh, imam Jum'ah ngundang tiang Jawi, imam sholat id ngundang tiang Jawi, imame seneng menceng. Misalnya mereka ini kiblat yang ditetapkan takmir, makmum mengikuti garis soft mereka, imame mereka ngoten. Iki terus piye imame mereka, makmume mereka ngoten lho. Nyuwun kanthi saestu keranten madhep kiblat niku syarat sahnya salat mulai takbir ngantos salam kedah menghadap ke kiblat. Terus pundi lek teng griya monggo ngira-ngira piyambak ijtihad piyambak, lek teng masjid ngikuti arah yang ditetapkan takmir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mangke tanggal 16 Juli dipun catet tanggal pinten? Banyak yang enggak mendengarkan. Tanggal 16 Juli jam 4 sore lebih 26 menit. Kalau wangsuli 16 Juli jam 4 sore lebih 26. Tak baleni maneh. Tanggal 16 Juli jam 4 sore lebih 26 menit. Niku hari tanggal jam menit Rosdul Ka'bah. Saat itu posisi matahari persis di atas Ka'bah. Milo sing pengen ngecek kiblat tanggal niku. Carane lek cara kula mamang langgar iki wis bener apa urung kiblate. Aku lek salat ning omah kiblate sing pas kuwi piye? Hari itu tanggal itu jam-jam 3 jenengan ngencep nih genter sing jejeg teng ngarepe masjid, ngarepe musala. Mengke jam 4.26 kan enten ayang-ayange. Ayang-ayang garis niku lho jenenge kiblat. Langsung dicet pilok mawon. Tulisi kiblat ngono. Niku mesti bener e. Lek ra percaya sampean ngongkon kancamu umroh tanggal itu. Mengke mriko jam 12.26 menit. Mriki jam 4.26 menit. Mekahe jam 12.26 menit. Koncomu kon neng sanding Ka'bah kon nyawang srengenge.
golek janteng dhuwure pas niku. Nah, karena matahari persis di atas Ka'bah, kalau jam itu nyawang srengenge, ya kuwi kenceng Ka'bah, jenenge arah kiblat. Tanggal pinten to? 16 Juli jam 4 sonten 26 menit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, gerakan akan sujud. Tasik kadah bapak-bapak, kalau kita kritisi, sholatnya batal, obah ping 4 terus-terusan, niku batalaken sholat. Lah kadah bapak ajeng sujud, niku obah ping 4, padahal ping 3 batal. Contoh, wonten tiyang ajeng sujud jadak ngoten niku. Wonten nggih? Tangan kiwa tengen ngeten sampai sikute katut nekuk, niku berarti harokatain. 2 kali gerak kanan kiri. Ditambah sikil, berarti gerak pinten niku? Sekawan. Batalaken salat lho ora. Lah terus pundi? Nyuwun sewu kula tangklet. Jane dadak mundur iku nyapa to? Napa kuwatir mbentuk tembok ngarepe? Lah wong wis mengikuti soft kalih takmir wis diitung. Jarak 1 meter selawe napa? Selawe sen. Ora lek bentuk, enggak usah mundur lho. Ora lek kebentuk tembok. Tapi kadung penake ngono. Andai nyuwun sewu pengen ngunjukne sarung plus sikile kanan kiri mundur, dijogo saestu, ojo sampai 4 gerak itu terus-terusan. Mandek sekedap, lagi gerak sikil. Contoh, mboten terus-terusan. Atau tangane sing gerak drijine mawon. Tangane sikute mboten usah melok obah. Sebab lek gerakan driji tok niku mboten diitung. Tiang gatel mriki ngukur ngantos ping 10 sampai gatele ilang. Niku mboten batalaken salat. Asal yang obah drijine tok, tangane mboten melok obah. Contoh, ngukur sing mboten batal, masih ping 10. Mboten apa-apa. Tapi lek ngene, niku mengke ping 3 luweh batalaken salat. Ngunjukne sarung lek pengen mboten batal, sing obah drijine mawon. Tangane mboten usah melok obah. Contoh, nyuwun dijogo saestu. Jangan sampai sholat ternyata mboten sah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salam, ada 1-2 imam yang gerakannya niku nyuwun sewu mbatalaken sholat. Salam noleh katut dodone. Assalam. Misalnya kiblat mriko, piyambake salame pun inhiraf saking kiblat. Assalam. Nggih batal loh. Karena syaratnya mulai takbir sampai salam selesai niku harus tetap wajib madhep kiblat. Terus takbiratul ihram. Wonten sing tangane diputer-puter
Kula khawatir ngantos obah ping 3 luweh kanan kiri. Takbiratul ihram nih. Allah. Biasa mawon para rawuh mboten usah gaya ngoten niku. Khawatir mengke obahe ping 3 luweh mbatalaken salat. Berikutnya bacaan. Bismillah harus dibaca lek cara kita mazhab Syafi'i. Baru Fatihah. Nah cuma beberapa imam macane mboten cetha bae niku. Bak kasroh bi ketemu sin mati harusnya bismillah ngoten niku. Beberapa imam Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillah. Semil iku piye? Mboten sah lho. Bae aja ilang atau mekur samar-samar. Napa sih definisi tartil niku? Tartil niku ada kulli harfin bihaqqih. Melafatkan setiap huruf dengan pelafatan yang sebenarnya. Ayo a, uyo u, mecucu, iyo i. Beberapa orang maca u niku o. Assalamualaikum. O. Niku mboten tartil, wong u kok u mecucu harusnya. Kadang mestine pendek didawaaken ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Itu salah akeh. Harusnya ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Alaihi hak niku hi. Kadang mboten ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Hak ilang. Wasallim, wasallim. Niki nyapa dadane? Kula terusaken. Bismillah macane kedah bener. Biasa lek kanca-kanca napa kudusan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fathah a ketemu ya ai syai. Lari cili-cili mboten syai. Ya. Kirang pas harusnya syaiton macane malih syaiton. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Cetha. Beberapa imam bismillah hati-hati para rawuh. Salam. Salam niku rukun salat. Salam pertama niku rukun salat. Beberapa imam mau salah. Al ketemu sin harusnya as. Innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. As. Sebagian imam mboten ngoten. Innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Selam. Mboten bener. Ale ilang. Padahal semua riwayat Bukhari Muslim itu pakai al-as. Terkecuali salam di dalam tahiyat. Assalamu alayka ayyuhan nabi. Assalamu alayna. Bukhari pakai al-assalamu. Muslim pakai al-assalamu. Tapi Abu Dawud riwayatannya ada yang tanpa al. Salamun alayka ayyuhan nabi. Salamun alayna wa ala. Lek niku oleh teng tahiyat niku. Karena ada riwayatnya. Assalamu alayka sah pol. Salamun alayka juga sah. Assalamu alayna wa ala sah. Salamun alayna wa ala ibadillah sah. Tapi lek salam mengakhiri salat, semuanya riwayat Bukhari Muslim, semuanya pakai al. Harus dibaca as. Innaka hamidum majid. Terus pun di
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kudune ngoten niku. Nah sebagian imam rapatek tayeng innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Salam. Ojo selam tuh. Keterangan niki datang kitab Kifayatul Akhyar. Monggo dipun tingali piyambak. Bahwa bacanya harus assalamualaikum. Enggak boleh assalamualaikum. Terus nyun sewu. Imam makruh salam terlalu panjang. Gara-gara imam salame kedawan kesuwen. Makmum boten sabar. Makmum yang sunahnya salam. Menunggu imam salam kanan kiri. Makmum menunggu imam salam kanan kiri. Lah krono imame kedawan salame. Makmum mboten sabar. Contoh, harusnya assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baru makmum. Tapi imame assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Kedawan. Akhirnya makmume begitu imam assalamualaikum, makmum langsung assalamualaikum. Malih makruh. Mila lek teng Fathul Mu'in yusanu fihi ailil imam at-tadarruj au at-tajawuz. Disunahkan dalam mengucap salam niku cepet mawon, pendek, ojo terlalu panjang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita kadung terbiasa salam niku ale samar atau dibuat. Kadah tiang mertamu salam buanter, assalamualaikum. Nanti mireng ngoten niku. Assalamualaikum. Salah. Kedahipun assalamualaikum. Salam nggih notok rumiyin. Notok rumiyin tuan rumah membuka pintu baru assalamualaikum. Dan niki enek wonge enggak enek wonge mboten sumerep. Pokok bengak-bengok ae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek mboten enten menungso, entene mendo. Berarti sing mau salami bolak-balik mau. Lek mendo. Sunatipun tamu menika nodok ngantos ping 3 mboten dibuka wangsul. Mengke lek pun dibuka terus tenggene tuan rumah assalamualaikum. Mboten perlu assalamualaikum, mboten usah. Assalamualaikum. Notoke pun berdiri di samping pintu, ngadep keluar. Mboten pareng notok ngadep persis di depan pintu. Bisa jadi tuan rumah niku wong wedok. Dikira tamune niku dulure. Makrom mantun king jeding jarian mawon. Lah tibake tamune niku Pak RT. Mila tamu mboten pareng ngadeg persis teng ngarepe lawang madhep ke dalam. Terus ada 1-2 pintu bukaan itu keluar. Nek tamune sing nodok ngadeg ning ngarepe lawang pas. Mengke lawang dibuka jebrak nonton bathuke kedaduk toh. Bathuke mentol. Wah, Nabi lek nuntun rinci banget. Adabnya luar biasa, sangat rasional. Tamu niku notok ngadeg di samping pintu, madhep keluar. Sehingga barangkali tuan rumah niku wedok kembenan, begitu tamune, begitu sumerep tamunya orang lain bukan mahram, piyambake segera ke dalam pakaian yang pantas nutup aurat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wangsul teng masalah salat, salam dasune wau innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Takbir.
takbir ada yang salah. Contoh takbiratul ihram salah. Niki rukun. Allahu akbar, akbar. Akep niku salah. Harusnya Allahu akbar. Allahu akbar. Sebagian imam Allahu akbar, akbar. Salah. Wonten malih Allahu akbar, wak. Ya salah. Wonten malih Allahu akbar. Allah. Allah niku ya salah. Sing leres Allah. Akbar niku pendek. Sebagian rodok dideleweraken. Allahu akbar niku ya salah. Sing leres Allahu akbar. On. Niki masalah salat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nomor kalih niki haji ini budal tanggal pinten? Magelang. Berarti kirang berapa hari? Langsung Mekah. Nggih, ngeten. Niki masalah salat. Insya Allah 13 Mei dah. Insya Allah wukufipun tanggal 17 atau 16. Sing berangkat tanggal 13, tanggal 14 sudah sampai Mekah. Wukufe tanggal 16. Berarti sudah 12 hari ada di Mekah. Batas minimal mukim niku 4 hari. Jamaah haji yang di Mekah sudah 4 hari lebih, namanya sudah mukim di Mekah. Mboten oleh jamak kosor malih teng Mekah, wong wis mukim. Nah, berangkat dari Mekah teng Arafah, jaraknya hanya sekitar selangkung kilo. Harusnya jamaah haji kados niku wau sudah berhari-hari mukim teng Mekah, terus berangkat teng Arafah namung 20 kilo, harusnya enggak boleh jamak kosor teng Arafah. Teng Mina enggak boleh jamak kosor harusnya. Tapi hampir semua jamaah haji sak kiai-kiai ini teng Arafah jamak kosor. Gini apa nggih? Teng Mina yo jamak kosor. Padahal piyambake wis mukim teng Mekah. Terkecuali kloter terakhir atau sehari sebelum terakhir. Kloter terakhir terbang 3 hari atau 4 hari sebelum wukuf. Lalu nyampe Jeddah Mekah 2 hari atau 3 hari sebelum wukuf. Teng Mekah tasik 2 dino atau tasik 3 dino dereng 4 hari budal teng Arafah. Lah tiyang koyok ngeten iki lho, teng Mekah musafir wong dereng 4 dino, teng Arafah nggih tetep musafir wong namung sedina sewengi, teng Mina nggih musafir wong namung 3 dino 3 bengi. Ngeten iki lek jamak kosor terus leres. Lah anehnya yang sudah seminggu 2 minggu teng Mekah wis mukim Arafah tetap jamak kosor. Halo. Terus pundi lek jenengan tetap ngugemi NU madhab Syafi'i selama teng Arafah krono repot masyakoh mung oleh jamak mawon. Zuhur asar jamak takdim, maghrib isya jamak takdim, tapi zuhur tetap sekawan, asar nggih tetap sekawan, jamak mawon boten mawi kosor dil. Lah Mekah kok jamak kosor? Mekah punika secara umum fikihnya pakai Hambali. Fikihnya pakai Hambali.
Hambali memang menfatwakan bagi jamaah haji, meskipun rumahnya dari Arafah mung 10 kilo, pokok dia jadi jamaah haji, maka selama teng Arafah boleh jamak qashar. Mina jamak qashar. Niku madhab sinten? Hambali. Lah konco-konco sing ngersakaken teng mriko seperti umume nderek jamak qashar, manain jenengan niat jamak qashar niki kula nderek madhab Hambali. Clear nggih? Kula mboten kepingin manasikmu sempurna, salatmu kacau balau. Sak penting-pentingnya umroh, panggah luwih penting salat fardu. Lah gitu. Sak penting-pentingnya manasik haji, yo panggah luwih penting njogo salat. Nah, kangge punika monggo haji umroh sempurna manasike njogo salate. Ampun ngantos kupuh mikir manasike keter lirwa terbengklai salatipun. Sak penting-pentinge sabuk nggih sik tetep luwih penting kathok. Ngoten. Lah nggih ta? Lek jenengan mikir ben piye umroh iki sempurna, tapi ora mikir njogo salate, kuwi padha karo tiyang ribet benakne sabuk, tibake lali durung kathokan. Lah terus kepriben ngoten lho. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dipun jagi saestu para rawuh. Dalam terusaken. Sinten iki sing badhe berangkat haji? Wonten. Enten mboten? Wonten nggih? Tolong gatosaken sak pol-pole perkata yang akan saya ucapkan. Ojo sampai haji larang-larang tiba ora sah. Satu masalah tawaf. Tiang umroh dari Madinah teng Bir Ali dugi Mekah tawaf niku tawaf rukune umroh. Terus sa'i cukur. Wong haji mantun wukuf teng Arafah, dalune mabit sekedap mabit teng Muzdalifah, subuh sampun dugi Mina. Bakda salat subuh rombongan menuju Jamarat, jumrah Aqabah terus cukur. Dalune mabit sesuk bakda zuhur balang. Dalune mabit malih sesuk bakda zuhur balang langsung te Mekah. Lek perlu mandi, wudu, berbaju nutup aurat teng Ka'bah tawaf. Niku tawaf ifadah, rukune haji. Bakda niku sa'i. Nah, krana niki rukune haji wajib sah 100%. Ojo sampai meragukan keabsahannya. Di mana titik kesalahannya? Tiang tawaf. Satu, ibu-ibu, halo, tiang niki sandal didamel teng toilet, damel pipis siram nggih niku sandal sing didamel. Bakda niku terus teng dandan berangkat ke Masjidil Haram, badhe tawaf. Sandale niku diketekne debune, diwadahi tas, dicangking tawaf. Tawaf niku kedah suci, baju suci, badan suci, nyun sewu lantene ya kudu suci dan barang yang dibawa harus suci. Sandal sing teng jeding digawe, digawe, bawahnya suci atau najis? Bagian bawah sandal itu najis sama suci? Najis. Lah kuwi mok gawa ning Masjidil Haram, tawaf mok lebokne tas, cangking. Tawaf ngene iki mboten sah.
Wong tawaf membawa barang najis. Saged dipahami nggih? Terus pundi lek cara kula sandal niku werni kalih. Sandal japit damel teng toilet. Sandal kaleb anyar apik ra tau kenek banyu. Niku khusus mulai kamar hotel ngantos masjid. Garing boten mulaqatun najasah. Garing boten ketempelan najis. Mengke masuk masjid ketekne lebokne tas sambil tawaf. Boten napa-napa. Wong pancen sandal niku boten najis. Saged dipahami nggih. Nomor kalih pundi Hajar Aswad mriki. Misalnya niki Hajar Aswad, tawaf mulainya dari sini, mereka lampu hijau, niki Hajar Aswad, madep, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, ngeten no, cium jauh nih lho, terus melampah, mriki rukun Yamani, pojok niki, Bismillahirrahmanirrahim, mboten sanggeten. Terus mriki Rabbana atina fid dunya sampai Hajar Aswad malih. Niki lek durung Hajar Aswad ora oleh ngene. Kudu tetep ngeten. Baru mriko lampu ijo Hajar Aswad ngeten malih. Bismillahirrahmanirrahim melampah malih. Kasusnya kiyaine sing mimpin tawaf ponduki Hajar Aswad. Kiyaine yang tadinya begini malih ngeten. Jamaah sik kurang 6 meter. Melok-melok madhep Hajar Aswad batal. Ngoten lho. Kedahipun semuanya ojo madhep Hajar Aswad sebelum nyampe pojoke mriku lampu hijau. Tolong dipun emotaken. Lalu soal aurat. Aurate tiyang tawaf sami kalih aurate tiyang salat. Titik kesalahannya di mana? Tawaf jilbaban biasa. Niki ketara mboten oleh. Kedahipun badhe tawaf tarik mriki ngantos janggut. Mriki juga pakai deker. Sehingga kalau istilam Hajar Aswad Bismillahirrahmanirrahim ngeten lengan melorot sik ketutupan wong wenten dekeripun. Bawah kaki ndamel kaos kaki. Ojo kaos kaki yang bolong pucuk. Saniki kathah ibu-ibu ndamel kaos kaki bolong pucuk. Lek tawaf ndamel ngoten niku, berarti tawaf auratmu kebuka. Wong pucuke sikil kuwi aurat. Paham niki nggih? Larang lho para rawuh haji. Mboten larange tok nunggune lho. Pinten? Enten 10 tahun. Nah, nunggu sampun ten suwene. Lah tibake mboten sah. Lah ya eman-eman. Terus selama tawaf belum selesai, mboten usah nempel-nempel Ka'bah. Mboten usah ngoyok baje nyium Hajar Aswad. Kuwi wangi. Lan jenengan tasih ihram mboten oleh tatayyub. Mboten oleh wangi-wangian. Lah dadak melok-melok nyium Hajar Aswad. Ora oleh. Selesaikan dulu tawaf. Setelah itu sholat teng wetane makom Ibrahim donga. Mantuniku sa'i, mantuniku cukur, selesai semua. Monggo lek pengin teng Ka'bah monggo pun. Kenek wangi mboten napa-napa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu nyun sewu. Napa sa'i? Kasusnya tiang sakit didorong. Munggah marwah itu harus nyampe enten tulisan digantung papan sak meter lah kira-kira. Tulisannya bidayatul marwah, batas marwah. Mriko teng sofa enten tulisan digantung rodok munggah bidayatul sofa, batas sofa. Harusnya tiang sak iniku
Begitu nyampe Marwah, kedah munggah. Sampai melewati batas niku sak meter rong meter, baru balik. Ndugi Safa, kedah munggah. Sampai ngelewati batas wau lagi balik. Nah niki sing saiki ku tiyang loro lemu pisan. Bayar kursi dorong. Lah sing dorong niku ora mikir sae, sing penting nyampe Marwah mboten gelem munggah. Wong badhe munggah dorong nggih berat. Terus pundi meskipun wis diserahne tukang dorong, ada keluarganya atau koncone sing kedah ngetutaken. Begitu nyampe Safa dibantu naik sampai melewati niku. Pastikan semuanya sah, termasuk sing loro bareng. Mesa akan berorawuh, bayar larang-larang nunggu 30 tahun, lah tibae ora sah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lek pun ping 7 cukur. Terus saiki ku ngentut rapopo. Tengah-tengah sai khete metu mboten napa-napa. Sah. Tengah-tengah sai tiba katoke jebol. Saiki tetep sah. Krana enggak disyaratne nutup aurat. Mengke giliran cukur. Cukur niku dicukur dhewe angsal, nyukur dhewe, dicukur wong liya ya angsal. Mboten usah digatekne, ra oleh cukur dhewe. Kudu dicukur kono, bayar 15 real. Dihapusi semene. Cukur dhewe atau dicukur orang lain enggak boleh lek durung wayahe. Sik dalam keadaan manasik belum selesai, sik tawaf kok cukur, mok cukur dhewe ya kena denda, cukur wong liya ya kena denda. Padha karo salam salat. Lek durung selesai durung wayahe salam, kok sampean salam batal. Tapi lek wis mari selesai, wis wayahe salam, ya salam. Haji, umroh, selesai semua terakhir wayahe cukur. Wong pancen wayahe cukur, cukur dhewe boleh, dicukur orang lain boleh. Lek durung selesai, mau cukur dhewe kena denda, cukur wong liya ya kena denda padha ae. Nah, lek cara kula biasanya rombongan, kula cukur dhisik. Allahumma asbit li bi kulli sya'ratin hasanah wamhu anni biha sayyi'ah warfa'li biha darajah. 3 titik ngoten. Terus mantun nanten garwa kula ketok. Setelah itu garwa kula motong ibu-ibu, kula motong bapak-bapak. Sah dan enggak usah kadek apa niki? Bayar-bayar niku. Oh, muga-muga saged haji dan sah. Atos para rawuh. Haji niku lek tawafe mboten sah. Wow, ada beberapa syarat enggak dipenuhi. Sa'i ini nggih mboten sah. Sebab syaratnya sa'i harus setelah tawaf yang sah. Lek sa'i ini mboten sah, mengke tahallule cukur ya mboten sah. Lek tahallul mboten sah, wangsul ndugi kali angkrik, statusmu masih ihram. Wong tahallule gak sah, tahallulnya gak sah, nyampe Magelang statusmu masih ihram. Krono statusmu se ihram, gawe wangi-wangin ra oleh, ngetok rambut ra oleh, ngetok kuku ra oleh, sing lanang celonoan yo ora oleh, jimak yo ora oleh. Wong se ihram. Lah terus kepriben tumbas tiket malih, numpak pesawat malih, tawaf yang benar, sa'i yang benar, cukur bayar dam akeh kuwi. Tawaf badak baru pulang. Niku lho para rawuh harga ilmu. Mboten duwe ilmu ngendeng nil bondo tok, enggak jamin haji ini bener. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin, berikutnya nyuwun sewu, salat teng pesawat.
Ojo gampang-gampang gupuh sholat teng pesawat. Adi Sumarmo ini penerbangannya biasanya jam pinten. Beli keng Solo toh terbangi jam pinten beriko. Ada penerbangan jam 10 pagi, jam 7. Jam 7 niku mengke 4 jam sebelumnya jam 3 di tempat penampungan itu sudah dikengken siap-siap, terus pun mboten iso salat subuh. Nek cara kula sakderenge mlebet niku pun gadah wudu, siap salat kalih nekem sajadah tipis kain niku. Sambil antri pembagian gelang, antri bagi otoro niku, begitu mireng adzan pun langsung mawon salat di situ sak menitai. Lek perlu ora usah kunut Mas yo NU. Ndang mari. Lek mboten ngoten wis ora mungkin salat mantun trimo gelang langsung titit ekstrim niku, langsung masuk bis, langsung ke bandara, langsung masuk pesawat pun hilang subuhe. Ojo sampai manasik dipikir subuhe kelalen kedah kali-kali. Carane kula ngoten niku. Dikumpulne jam 3, masuk ruang itu nggadah wudu, antri mireng adzan langsung Allahu Akbar. Para rawuh jam 7 mangken dugi mriko kan 10 jam. Jam 5 Saudi. Kok jam 5 Saudi? Jam 5 WIB. Jam 5 WIB Saudi ne tasik jam setunggal. Saat kru pesawat ngumumne para jamaah masuk waktu zuhur. Ojo gupuh salat ning pesawat. Kuwi mboten sah wong tanpa wudu, tanpa tayamum. Mentok-mentoke namung hormat waktu. Lah terus pundi niat mawon niat ingsun zuhur asar saya jamak takhir. Niat ingsun jamak takhir zuhur menyang salat asar fardhu lillahi taala. Mandap jam 1 terus napa niki tok paspor sak jam setengah sampai jam setengah 3. Lah mriko niku manjing asar jam setengah sekawan. Masih ada waktu 1 jam teng banda mriku kata musola, teng mriku jamak takdim zuhur asar kosor. Baru tengene bis. Ojo sampai para rawuh salate enggak dipikiraken. Pun niki masalah haji. Yang terakhir nun sewu, enggak di Solo, enggak di mana-mana, enggak di Magelang, enggak di mana-mana. Lek teng pasar umum blonjo ayam pedaging, ayam sayur, kathah sing sembelihane mboten sah. Dan kalau tidak sah berarti bangkai. Nek bangkai berarti haram dan najis. Lek niku jenengan dahar, mulut niki mantun bangkai, mulut niki najis. Dengan mulut yang najis, lamun sholat tanpa berkumur, sholatnya mboten sah, wong mulutnya najis. Di mana letak ketidaksahan sembelihan? 1, beberapa ayam tempat peken, bekas sembelihan ini mingkem, mboten melowek, mboten buka, niku pertanda sampun mati lagi dibeleh. Kok ada Chinese non muslim niku memang mintanya yang enggak disembelih. Lek disembelih darah keluar mengurangi rasa gurih kata mereka. Supaya tetap gurih, darah jangan keluar. Mereka konsumsi babi pun enggak disembelih, cukup niki di suduk karena eman-eman darah keluar.
Nah, untuk mengkelabui umat Islam, ayam urip langsung celupne tong umup panas, matilah ayam itu. Terus dimasukne mesin bubut bulu, ben ketara koyok-koyok dibeleh, wis mati lagi dibeleh. Ayam urip dibeleh, bekas sembelihane buka melowek. Nek bekas sembelihane mingkem, berarti sampun mati lagi dibeleh. Hati-hati. Ibu-ibu ojo tumbas ayam sing bekas sembelihane mingkem. Saged dipahami? Nomor kalih, sembelihan di atas gulu menjing boten sah, haram. Sembelihan pas gulu menjing haram, boten sah. Sembelihan di bawah gulu menjing, tapi jalur nafas enggak putus tus, jalur makan enggak putus tus, dua-duanya enggak putus, itu juga haram. Yang sah, belai di bawah gulu menjing, melowek buka, jalur nafas putus 100%, jalur makan putus 100%, niku sah. Dan banyak yang tidak ngoten niku. Teng HP kula niki enten pinten mawon kasus. Kula diundang ngaji teng pondok. Panitiane kirang ngerti fikih piye carane mbleh. Wangsul dipetani ingkung jago gede, kula marem petani ingkung. Badhe kita tedha ternyata mbleh niku jalur nafase putus, jalur makane dereng putus separuh. Berarti bangkai mboten sida kula tedha. Kula diundang Muslimat Sidoarjo. Wangsul dipetani berkat ayame utuh. Mboten sida kita tedha sebab mbeleh kenek sak ndukure tenggorokan. Kenek sak dhuwure gulu menjing. Mboten sah para rawuh. Bahkan yang sudah ada label halal niku lho dijual resmi di Indomaret. Banyak yang sebenarnya mboten sah. Pihak MUI atau Kemenak niku ndelok sing beleh Islam. Bismillah nggih sampun. Setiap harinya mboten mungkin MUI ngecek terus. Lah teng pabrik sembelihan ayam nyembelih 30 ton, 20 ton sehari. Niku mesine muter. Ayam menggantung ndase teng isor. Sing beleh niki ngadeg. Saben enek ayam lewat ngarepe, bismillah, bismillah, sekali gerak mawon, bismillah, bismillah, bismillah. Kadang kena sak dhuwure gulu menjing haram, kadang pas gulu menjing haram, kadang sak ngisore tapi mung ketok separuh. Mboten putus 100%, dua jalur. Niku yo haram. Lah niku ngoten niku krono zahire sah oleh MUI ketika itu juga diberi label halal, enggak jamin. Dil apa? Ibu-ibu sing benjing blonjo kudu blonjo persis sing kula aturaken. Lek sampai blonjo ngawur akhirnya sak omah mangan batang sedoyo. Terus sak omah niki mulutnya najis, salate mboten sah, sing nanggung wong wedok. Blonjo kok ngawur. Ra penak. Terus ibu-ibu ampun damel lipstik merah. Ampun kula atau membeli atau makan es krim merah. Yogurt merah. Kecuali dicek rumien. Ada tulisan komposisi. Item nomor 5 enggak salah. Niku tentang merah itu zat pewarnanya pakai apa? Kalau merah itu zat pewarna nabati, Bu, monggo lipstik niku dipakai. Monggo es krim niku dikulak, dibeli, dimakan. Tapi kalau sampean baca komposisi,
Item sekitar nomor 5. Zat pewarnanya pakai karmin, hukumnya haram. Karmin itu semacam serangga kados ular, dipelihara, lek umure wis sekitar 2 bulan, memerah koyok merai hati, dicites gede kata. Merah. Niku teng Eropa dipelihara ngantos berton-ton, mengke dipanen, dijemur ngantos kering, digiling dadi bubuk, damel campuran pewarna lipstik wau. Jenenge karmin. Lek wis uruh karmin tetep kok gawe, Bu. Hukume sami kalih uler karmin mok cites, getihe mok ser-serne. Kelambe padha ngono kuwi hukume. Sing gadah HP setengah menit, monggo jenengan buka Google. Ampun. Google. Tulis karmin. KARMIN. Enten gambar kados ular. Gitu. Lah karmin ini ngoten niku. Jadi kalau es krim merahnya pakai karmin, kok mok pangan sami kalih nedong ngeten iki. Jawa Timur Bahtul Masail mengharamkan. Tapi tahun 2011 MUI Pusat, MUI menghalalkan. Alasannya MUI karena menurut BPOM setelah di lab, karmin aman untuk kesehatan. Terus dianggap halal. Terus kita jawab, aman itu enggak jamin halal. Wong Buddha mbeleh ayam, krono wis dibeleh, aman mboten untuk kesehatan? Aman. Nopo halal? Mboten. Aman enggak jamin halal. Sampean rodok sirik-sirik didik, mbeleh kebo persembahan Nyi Roro Kidul, dilarung teng laut selat. Mbeleh pancene nun, iki tak beleh gawe persembahan Nyi Roro Kidul. Wis dibeleh darah keluar, aman mboten untuk kesehatan? Aman. Napa halal? Mboten, wa ma uhilla bihi li ghairi. Jadi menghalalkan dengan alasan aman niku sembrono. Ngoten. Lek kita tetap menyatakan karmin haram. Sampun kula nderek ndongaaken muga-muga pondok Al-Falah As-Sholihah estu saged lestari, manfaat, barokah, punyai sehat, panjang umur, gus-gus, rayi-rayi, mantu, sehat, panjang umur, diparing kiat nerusaken warisan jariyah tinggalanipun bayi Sa'dullah. Ala hadziniyah al-Fatihah.